Bismillah, bismillah, bismillah. Singgah, singgah, kalau singgah tan suminggah durga, kalau sumingkir sing asirah, sing asuku, sing awulu, sing abau, sing atan kasat moto, sing atenggak kalawan buntut mulia ing asal neki. Selamat, selamat, selamat wilujeng dereng sambikala laskar kayangan. Sambikala risang pati Hanoto prajurit baris nyawijiku malang malang ing teka doa lon samudra katyuping barutor kelawan kuntur ketop kuntur kato usawiko siokopo Hey!
kita minta satria sejati kula nyuwun kangge anjena ake tu minta eka luput. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wiratu sagung pakormat urid jendalu sugeng bagian kasarasan kabecantu dalam hari Gusti Sang Hyang Widi Sang Hyang Manon Pangeran Prabu Nirat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kunjuk hormat katur dateng tetuwonggo linangkung dateng poro utongo linangkung dateng poro pangarso gomo pangarso noto negoro linangkung dateng poro kasepuan ikan data popun di kawula dasih mahastung poro manung poro mengangkang kurgo bono mugi tina bina saking sawiring dirgo awit pasang paling mantap di ilo-ilo dina mugi tina bina saking wilo dupi kemarin kaulo soan turogo pandu manunggal laskar kayangan ingang bijil saking dukuh kemeloko keranggan temanggung sajugo lumarap ngabiantoro paring manipur awujud beksan maksal putra kinani muhung meringgusi kang moho gung moho kawoso Pangeran Prabu Ningrat Allah Subhanahu Wa Ta'ala mugia tansah pikantuk kabejan kamulian kawita dan tuin kalancaran telah kau bagas kuasa purwakani atur amit pasang paling mantap bik mugi terbeda saking kulak sari sosawi ring sesentu nuwun sewu nyuni di pangestu kaula sowan wonten ing wengkon papunan klidhum temanggung sawetawis sajuga paring panglipur mugi ing pekali sugeng amriksani ngantos paripurnaning panglipur nuwun patur suwun satriya sejati kula nyuwun kangge anjena ake tuminta ingkang
poro ramu
rambukaning waraning kelaring carito. Rasane ngareng ucapo ati luhur nyang wede sorak kelar kumoro kersane Gusti.
yuk. Dia condron ikoyo berduanggo sosro lumaku ikwan cinta lu. Sang Senopati kembar warno kembar busono kang sinebat. Senopati kang soko nagoro magodo katrio putri boyongan. Wardini wani majuing paparatan najanto prajurit ikwanudio. Senopati kang gung binatoro
suwanda geni atmojoke tebang sangkal putuk. Lepas diniro ana duwung taiwangkingan warung koladran kang nunggak semi kinaro sipat kandel kangge mbrat sakabeh durgama kalawan siku denda manunggaling jiwa manunggaling raga manunggaling para parang para mersudi wani majing paparatan para Pindo putri asto soto anglur sur tadil kadya putri boyongan saking wangon pedekan itu ya biru sadaya brawa serta mempening kujo puji santi hamemayu astuti basuki rawe rawe lantas malang malang tuntas baskar kayangan Yeah.
kompret kempul mungkul kentang ninggal katipung kintang punang loro selindro selompret belok taran kepang nyongklang para kegigian macan mana petak-petak ucap kanong galia kiprah ucap tokak bongga reong prah.
Matur sembah nuwun dateng warga masyarakat wonten ing papanan Linangkung wonten ing dalem menika kanca-kanca saking Turangga Pandu Manunggal lepat nyunaning Samudra Pasoma ugi nyuwun pamit bidal pasilan madal palanggahan nyuwun tambahi kidi pangestu mugi kawula tansah wangsul kanthi ridha tening Sang Pikala sugeng seduluran kalian Turangga Pandu Manunggal Laskar Kahyangan sugeng pepanggihan ing sales wekdal. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.